ngono kuwi lho. Sunat. Bagian ngethoki ngono kuwi dhisik. Tapi sunat. Aku. Sunat ora? Ya sempat sunat Mas dhisik. Sunat kok sempat kuwi lho. Sunat to maca kaya ngene ngisi-ngisi kancane. Dari wedok. Mas ya wedok ya nih enek sing disunat. Berarti tau ngetok. Lho piye to? Omongno macange. Macane. Kula niki nggih riyen nate nyunati apa lari-lari ngoten niku. Kan sing model saiki kan enek sing gawe gunting. Sosok nganggo ngono kuwi sing anyar iki laser. Nek sing tahun 2020 iki langsung luwih modern. Cahaya. Piye? Oh, damel remote. Sunat atau remote? Saya lagi Piye kuwi? Terus model piye? Remote niku kan niki kula biasane sunat massal ngoten niku. Langsung kiwa kene cah 10, tengen cah 10 jejer baris. Terus Langsung ke wadon, langsung kula penyetet ini langsung tel. Niku cara remote, Mas. Model saiki